Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat thayyibat. Wa razaqnahum minat thayyibati wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Yauma nad'u kulla unasim bi imamihim. Faman utiya kitabahu biyaminihi faulaika yaqra'una kitabahum wa la yuzlamuna fatila. Wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Walaqad karramna lan temen-temen mulyakna sapa ingsun Allah. Atau memberi kehormatan, memberi anugerah kehormatan. Faddolna tegese ngutamano ingsun Allah Bani Adam ing anak turune Nabi Adam. Tak kei kehormatan bil ilmi kelawan pengetahuan, kelawan ilmu, tai pengetahuan. Wan nutqi lan isane omongan dialek. Wa'tidalil khalqi lan keseimbangane bentuk. Wa'tidalil khalqi lan keseimbangane kejadian atau bentuke, wa ghairi dzalika lan saliyane mengkono-mengkono ilmu lan nutku. Wa minhu lan iku setengah saking takrim bentuk kehormatane Bani Adam. Taharatuhum utawi sucine Bani Adam. Suci ba'dal mauti sause mati. Mboten dianggep batang maksud. Wa hamalnahum fil barri. Wa hamalna lan muat sapa ingsun. Maksudnya ngekei tumpangan sapa ingsun hum ing Bani Adam fil barri ing dalam daratan. Tak tumpakno alat dawabi ing atase pira-pira dabah, pira-pira kewan. Wal bahri lan numpang ning segara alas sufuni ing atase pira-pira kapal utawi perahu. Wa razaqna lan maringi rezeki ingsun hum ing Bani Adam minat thayyibati saking pira-pira barang sing apik, sing positif, sing thayyib. Wa faddalna lan mutamano ingsun hum ing Bani Adam ala kasirin ngalahno ning gone kelompok akeh mimman bayane saking apa wae khalaqna kang nyiptakno sapa ingsun. Kal bahaimi kaya pira-pira rumangkang, pira-pira kewan, wal wuhusi lan pira-pira kewan sing galak sing liar. Ingsun ngutamakno Bani Adam tafdilan kelawan utama tenan. Faman mongko teman tengene lafat man khalaqna mimman khalaqna iku bimakna mimma. Aw ala babiha utawa ing atase babe man. Watas malu lan mengku apa man al malaikata ing malaikat. Wal muradu te perkara kang den kersano iku tafdilul jinsi, ku ngutamakno jenise manusa. Ngalahno jenise malaikat, mboten berbanding individu mboten. Wala ilzamu lan ora dadi konsekuensi, ora dadi keharus. Apa mulyane sebagian individu-individune manusa. Idhum katu afdalu luwe utama minal basari dibanding manusa ghairil anbiya kang ora nabi. Uzkur ilinga sira Muhammad yauma nad'u ing dalem dinane ngundang sapa ingsun kula unasin ing saben-saben manusa. Tak undang bi imamihim kelawan imame pemimpine kula unasin. Nabiyihim tegese nabine kula unasin. Fayuqalu moko den ucapno apa ngene ya ummata fulanin he ummate fulan. Au bi kita bi a'malihim utawa tak celuk kelawan catatan ngamal-ngamale annas. Fayuqalu moko den ucapno apa ngene ya sahibal khairi he wong sing duweni kaapikan, sahibas syarri he wong sing duweni keelekan. Wa huwa utawi ikilah yaum iku yaumul kiamat dina kiamat. Faman mongko te sapane wong uti aku den paringi sapa man minhum saking nas kitabahu ing catatane man. Biyaminihi kelawan tangan tengene man. Wa hum teman ku aswada pira-pira sing bejo. Ulul basairi tur kang duweni pira-pira mata hati, duwe basirah fid dunya ing dalam dunya. Faulaika mongko te mengkono-mengkono man iku yaqrauna iku maca sapa man kitabahum ing kitabe man. Wala yuzlamuna ana ora den nganiaya sapa man yungkosuna tegese ora den nganiaya sapa man min a'malihim sanging pira-pira ngamale man. Fatilan kelawan sithik banget. Ekot drokos rotin nawat. Sak kadar kulit arine biji kurma iki kuno nak manani kulit ari te kulit kulit nggih kulit ari. Wa man disapane wong kana ana sapa man fi hadi ing dalam ikilah donya, fid dunya tegese ing dalam donya, iku a'ma, iku picek. Picek utawa ora roh anil haqqi sanging barang hak. Wong sing zaman ning donya picek, fa huwa mungko teman fil akhirat ing dalam akhirat iku a'ma, iku luwih picek. An thariqatin najat sanging dalan keselamatan, wa qiraatil Qur'ani lan maca Qur'an. Wa adallu lan luwih sesat apane sabilan, apane dalane utawa arahe. Adu tegese luwih adu apane thariqon, apane dalane, anhu saking hak. Wa nazala fi saqifin wa qad sa'aluhu ayu harrima wadihim wa alahu alaih. Ini kisah qadiyah ini kula terangno nggih. Bismillahirrahmanirrahim, niki teng ayat walaqad karramna napa Bani Adam. Walaqad karramna Bani Adam. Ngendikane pangeran, nah niki rujuke teng pangeran nggih. Niki kaedah ipunipun nggih. Nah niki rujuke teng Allah Subhanahu wa taala. Niki penting kula aturaken nggih. Nah rujuke Allah Subhanahu wa taala. Artinya makna kehormatan adalah makna menurut versinya Allah nggih. Karena istilahku mulyakno bani napa? Adam. Aku Allah mulyakno bani Adam. Sehingga niki sitok-sitok nggih ben sampean ngerti. Rukun isnad teng mriki sing sebagai musnad ilah Allah. Berarti mulyane bani Adam niku mulya sing cara Allah. Terus mulya cara Allah niku sepundi? Nggih, mulya cara Allah niku napa? Sepundi? Karena ada kemuliaan menurut manusia, misalnya wong sugih, presiden, menteri, orang kaya. Juga ana mulya cara ukurane sinten? Allah Subhanahu wa taala. Lah nah ini rujuke teng Allah. Ini kula terangaken. Ngendikane Allah taala, Bani Adam iku tak mulyakno. Lan Bani Adam tak kei kesempatan iso memperdayakan nggih kendaraan baik yang darat maupun kendaraan apa? Laut. Dan mereka saya beri rezeki minat thayyibat, sesuatu yang positif. Misalnya bergizi baik, halal, terus punya dampak positif. Namanya apa? Thayyibat. Misalnya wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna apa? Tafdila. Terus Bani Adam niku kemuliaannya di atas rata-rata makhluk yang lain. Ayat ini menjadikan ideologi-ideologi besar dunia. Jadi ini rumah tenan nggih ben sampean nak ketemu pangeran selamat nggih. Niki pancen angel Mas, ngaji niku niate kudu golek selamat ning Allah Subhanahu wa taala. Kula terangaken nggih. Mun iki kula tanggung jawab ning ngarepe Allah, ning ngarepe sampean ku gampang, ora ono. Ini tanggung jawab ning ngarepe pangeran. Mulyane Bani Adam itu berdasar hukum yang dirancang atau yang didesain atau yang ditentukan Allah. Bukan mulya dengan rancangan hukum yang diciptakan Allah manusia. Nah sampean tangkel, maksudnya seperti Gus, maksudnya ngeten. Kita hidup misalnya di zaman jahiliyah. Anak putri dari awal dianggap beban ekonomi, sehingga punya tradisi nak di anak wedok dipendem urip-urip karena dianggap problem secara sosial, secara ekonomi. Di Cina karena ledakan penduduk sudah menjadi problem nasional, setiap kelahiran dianggap problem. Lagi lahir sudah dianggap berapa? Problem. Sehingga di Cina ada undang-undang wajib anak satu. Indonesia dulu juga sama, tapi lewat KB masih tidak satu tapi pinter dua. Romolannya rata-rata kiai ku nentang KB. Niki kula cerita, artinya anak tiap lahir cara Allah nggawa kehormatan. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Itu dari segi hukum agama. Kemudian menurut hukum rasional terserah masing-masing. Dalam negara yang penduduknya kecil disuruh produksi anak seaki-aki untuk memperpadat penduduk, misalnya daerah transmigrasi. Tapi untuk daerah yang dianggap ledakan penduduk problem, setiap kelahiran dianggap apa? Problem. Terus manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri, ya? Menciptakan ukuran-ukurannya apa? Sendiri. Begitu juga ideologi dunia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Nah, cara ideologi Kristen, Anak lahir itu membawa dosa, sehingga punya utang jasa sama Yesus karena Yesus yang menebus apa? Dosa. Tapi kalau kita ideologi Islam, mbok anak gendo, mbok anak bajingan, lagi lahir precet, tetap يولد على الفطرة. Dia tetap anak yang nopo suci. Niki sampean perhatikan. Nah, sejauh mana manusia itu masih melihat anak bayi ini sebagai aset agama atau aset ekonomi atau problem ekonomi atau aset sosial atau problem sosial? Ini mulane bener nggih, فصدق الله العظيم ketika Allah ngendikan كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. Pada akhirnya manusia itu nanti hijab. Kena hijab ngeten nggih. Contohnya ini pentingnya ngaji ngawak kula. Misalnya kula nu seneng Quran. Seneng maca tasbih, seneng ngaji, seneng mulang. Sehingga duwe anak pertama itu seneng. Aku mesti mati. Nak mati kudu ana sing nerusno agama. Anak-anakku lanang iso nerusno agama. Senenge ra karuan, ya bandingane agama. Ini pentingnya cuci otak. Paham ya? Nak wong kedonyan nggih ngoten, duwe seleb, duwe gudang, duwe sawah, duwe tegal. Jebule ora duwe anak utawa anak wedok-wedok. Ngenakno mantuku. Bareng precet lanang senenge ra kuat, ora kelio. Keli udah nilai-nilai dunia. Ya, saya ingin kena utek wong wedok-wedok sing trafficking. Wah, iki bayi apik larang ya regane nggih. Tenggene Pulau Kucing, perbatasan Malaysia Kalimantan itu wonten trafficking, perdagangan anak. Bayi lahir dianggap aset ekonomi. Nak gak pincang, gak picek, wah larang. Larang regane. Makanya sekarang kriminal terbesar di Jakarta, di Kucing itu bukan kriminal prostitusi. Kriminal wong nakal produksi anak. Engko anak di napa? Gitu. Iya, iki sing ngaramno wartawan ora pati setuju. Wartawan pancen dosa, penggaweane ngrasani wong. Tapi hikmahnya yo gede. Umpama ora ono wartawan, berita-berita ngono itu tidak diekspos secara nasional. Karena yang punya sigi, yang punya lusur, yang punya sidik itu hanya wartawan. Dan itu bantu kepolisian sekali untuk menangkap nopo? Trafficking itu, pelaku-pelaku penjualan nopo? Anak itu. Nah, ketika sudut pandang terhadap anak itu beda-beda sesuai pemahaman orang. Kalau orang agama dianggap aset agama, ini penerus agama. Kalau orang kaya dianggap penerus dinasti kekayaan. Kalau trafficking dianggap aset ekonomi. Berarti PR, PR ulama atau PR kiai adalah bagaimana masyarakat bisa memandang anak secara positif, yaitu dianggap sebagai aset apa? Agama. Kalau sampai kiai-kiai itu gagal, gagal mendesain atau gagal memandu masyarakat supaya berpikir positif terhadap anak, maka nanti kegagalan akan terus jalan. Karena nanti orang melihat anak sesuai desain, sesuai jalan otaknya masing-masing. Yang kalau nanti delok teng TV, kalau kan sering penelitian, ya, selain delok teng TV sering penelitian. Direktur anak jalanan teng Jogja nu konco akrab kula. Teng rumah singgah. Itu problemnya itu memang begitu. Orang-orang nakal di Jakarta itu sekarang itu lebih seneng produksi anak. Wong nakal sing produktif, sing tukang bayi. Niku dibuahi secara nakal juga. Kemudian nanti anaknya nopo? Dijual. Belum nanti di Kucing, di perbatasan Malaysia dengan Budi Kalimantan Barat. Itu ngeri betul. Sementara kita masih berkutat, itu tidak bisa. Mengenai Kanjeng Nabi dalam banyak hadis ngendikan أنكحوا الولود الودود فإني مباه بكم الأمم. Gak apa-apa kowe golek bojo sing tukang manak. Asal anak iku dadekno bangga kowe. Iso mbok hitung to, misalnya anak 10 kere kabeh busung lapar, banggane ning ndi? Jadi aja jumlah ketok, tapi yang melahirkan apa kebanggaan. Oh, kadang-kadang macane hadis ora bar, penting anake akeh. Terusane hadis itu sing ana banggane فإني مباه بكم الأمم. Mboten, iki kula cerita strategi politik ben sampean paham. Kemudian masalah KB, ya, rata kiai setuju. Saya sendiri secara pribadi setuju kalau dengan arti KB itu membuat kualitas nopo hidup yang lebih nopo baik. Tapi yang menjadi masalah itu kan begini misalnya nih. Ben sampean ngrasa dosa, nak melarat teman-teman ben ngrasa napa? Dosa. Misalnya kalau Cina yang kaya, iku kelangsungan kekayaannya bisa langgeng gara-gara mereka punya anak yang potensial meneruskan apa? Kekayaan. Karena mereka hidup secara tertib, duit tabungan, anak lagi lahir di asuransi no. Sehingga lagi lahir di tabungan 1 miliar, enggak, pas tua 10 miliar, sehingga pas ABG puber langsung jadi bos. Dan Cina ini misalnya dua anak telu, kowe sing kiai musola langgar penceng ya dia anak telu, anak lahir hamilnya wis diutangan, lahir ya nganggo duit utangan. Ini tidak fair saja. Kemudian cara pendidikan ya pakai duit utang. Bagaimana Anda bisa membayangkan anak telu iki sing anak imam musola berkompetisi dengan dari lahir wis duwe asuransi? Kowe ini sinau tenan nganti jadi pakar ekonomi. Anak yang ini kan bisa saja karena ra duwe duit kan milih jalan pintas dukun. Bagaimana Anda bisa berharap kompetisi ini seimbang? Paham ya? Kompetisi ini apa? Seimbang. Lho, kalau ngomong mboten nuruti nafsu, mboten. Ini masalah kita, masalah sosial kita. Sehingga kalau kita sudah berani jadi kiai, harus berani membentuk zuriatan thayyibah. Zuriatan thayyibah itu dimulai dari strategi yang rasional, yang masuk akal. Sebab itu agama mewajibkan orang itu punya tirkah. Lah, ini perlu dingerteni santri-santri. Saake Quran, aku ora warisan saake napa? Quran. Quran wis kangelan nerangno detail carane bagi tirkah. Yusikumullahu fi auladikum lidzakari mitslu hadzil unsayain fa in kunna nisaan fawqa tsnataini falahunna tsulutsa ma tarak wa in kanat wahidatan falahan nisf wa li abawaihi likulli wahidin minhuma sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Pokoke Quran bahas warisan nganti bulet. Tirkah ngene lho, Jong, nak anak wedok sitok entuk separuh. Nak anak luwih sakmene entuk 2/3. Diwarai carane bagi, jebule sing dibagi ra ono. Paham ya? Saiki Qur'ane napa mboten sakit? Paling melanggar iki malah santri. Ngaji ning pondok, ngaji faraid, tapi ra iso dipraktekno, ora ono sing dibagi. Lah lha opo direwangi ono gawe aslul masalah, ono raud, ono aul, ono dzawil fu, ono sulus bak. Jebule gledek ra ono sing dibagi. Sebab itu ayat di surat Nisa itu nanti diteruskan, termasuk ada aturan umum dari Quran wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Hendaknya orang-orang yang beriman itu berpikir ke depan bagaimana jangan sampai punya anak turunan sing dhi'afan, yang lemah. Bagaimana Anda bisa ngurus agama sementara sing anak Cina duwe asuransi tabungan, sing anak telu ora jelas jaminane? Mitoni duwe-duwe utangan, kelahiran nganggo duit utangan. Lho, tekan beranjak puber dititipno wong. Wis mbok kono apa terserah, pokoknya anak kula saged mangan. Ya ini memang takdir. Tapi kita sebagai mujtahid ini harus dirubah, pola hidup begini itu bisa dirubah. Kalau gak ada resep dalam ini, gak ada resep. Kalau pernah seminar di Jogja itu punya satu resep begini. Allah itu punya sunnah, di mana orang yang punya tabungan tentu lebih baik daripada yang tidak punya tabungan. Dan Allah juga punya sunnah bahwa barang halal itu juga berbunga kayak barang haram. Kalau pemikir modern kan janggal, bagaimana mungkin, Pak Baha, uang halal bisa berkembang biak kayak uang haram? Kalau uang haram kan deposito nanti ada bunganya, sehingga uang mudah tumbuh. Bagaimana Anda meyakini dengan model halal bisa tumbuh? Jawab saya gampang. Allah punya sunnah, barang halal pun bisa tumbuh. Saya ini misalnya, gitu, ini bedean gitu. Cina anak lahir precet misalnya, di deposito no 1 miliar, 1 miliar ini akan tumbuh besar karena deposito punya bu. Pak Kaji sing sugih di 1 miliar ditukokno sapi kabeh, nanti tingkat pertumbuhan sapi dengan deposito malah cepat sapi. Podo-podo belanja 1 miliar, 1 miliar untuk sapi biro biro. Paham ya? Artinya kamu jangan pernah yakin kalau pertumbuhan haram itu lebih hebat dibanding pertumbuhan apa? Halal. Selama ini kita akan bodoh. Mosok, Gus, barang halal iso ngalahno barang haram? Paham ya? Sama kok sing melarat itu ketemu melarat. Misalnya Cina kere, duwe deposito mau 1 juta. Demi anaknya di deposito no. Bunganya 1 juta kira-kira sak wulane mau 8.000 nopo 800 nopo. Pinten? 1.000 ya, 1.000 ya. Kira-kira 1.000. Kowe kak kaji utawa ora kaji petani. Duwe duit 1 juta anak mrecet butuh kono pitik. Kabeh, padha kabeh ya. Kira-kira bungane duit 1 juta ning deposito, ambek perkembangan pitik iku kira-kira banter pundi? Banter pitik. Lah, umat Islam ku bodoh. Artinya sebetulnya kita punya jalan keluar secara halal tuh napa? Ya, kula nu sering diundang pakar-pakar seminar, tapi tidak seminar terbuka, mau khusus pakar. Kula pancen mboten nate kula teko teng seminar terbuka. Ngerangno jolo-jolo malah ora paham-paham. Jadi kula sering diundang misalnya bareng profesor, jadi podo-podo tek warase, maksudnya ini mboten repot. Cara gawe rumus mboten apa? Mboten repot. Kulo mesti teko nak diundang ngoten iki karena jelas ya paling orang 6, orang 8, ndak lebih nggih. Nggo golek wong pinter pancen yo angel ngoten, maksudnya niku pancen. Golek wong pinter sing waras yang tidak terkontaminasi. Ini peringatan bagi jamaah yang ngaji di sini bahwa Allah punya sunnah bahwa kehalalan itu bisa tidak kalah dengan haraman. Kita kadang cara berpikir kan diskriminatif, misalnya. Selama ini bank-bank konvensional lebih canggih ketimbang bank syariat. Apalagi ada tudingan bahwa bank syariat ya ada beda jauh dengan bank konvensional. Kita cara membandingkan mesti bank dengan bank, itu bodoh. Perbandingan apa? Bodoh. Mestinya cara bandingkan kita ada usah bank dengan bank. Paham ya, wong deposito ono 1 miliar ning bank yo mana? Ditukokno sapi 1 miliar buat ternak nggih napa mah? Mana? Dan itu tidak kalah tingkat produktivitasnya, tidak nopo? Mulane bakdo ngaji niki sampean mikir tenan teng anak. Sakake anake wong dolim iso kompetisi secara sehat. Mergo wong tuane mikir tenan anak. Lho, anake santri sak enake dhewe ning rumah. Kadang malah kelahiran anak loro cek kumpul mertua. Oh, piye le didik agama? Lho, kula nate melarat lho. Saya, sampean jangan kira kalau saya tidak pernah masalah, saya pernah melarat. Tapi kula riyen ndonga teng Pangeran, "Ya Allah, saya tidak bisa, tidak boleh menerlantarkan anak." Kula agar maca ayat Farok itu isin ke Pangeran. Gunane apa ana ayat faraid nak mati bludas bludus. Terus bludas bludus malah sing ngelepas jenazah mesti nak wonten hak adami dihubungi keluarga. Ora duwe tirkah jadi hak napa? Ada. Mati ra sopan. Mati mboten napa? Sopan. Padahal bayangannya Quran mati udah tirkah, nak tirkah dibagi. Sampai Nabi ngendikan idza mata ibnu Adam inqatha'a amaluhu illa min salasin. Salasin dimulai sodakotin jariyatin. Tapi nak ra sodakotin jariyatin, ya mata-mata tenan, ora ana illa min salasin, ora ana sodakotin, mata beneran. Padahal jelas-jelas yang hadis illa dimulai illa min salasin apa? Pertama apa? Sodakotin jariyatin. Jadi kayak nak mati, kepingin ora inqatha'a amaluhu, kepingin ora putus, kudu dimulai duwe sodakotin jariyatin. Au ilmin yuntafa'u bihi, malah ora, wong alim ya ora. Paham ya? Au waladin sholihin, nak ora duwe sedekah jariyah angel. Wong mulai lahir wis utangan, engko ngaji dititipno wong. Misalnya mondok ada buat titipno wong iku, nah, tepakan kiai ini kedonyan perangan wedhus terus. Paham ya? Ini harus dipikir, umat Islam cara berkompetisi itu tidak sehat. Orang-orang dolim punya ketertiban yang luar biasa, sementara wong soleh duwe amburadul sing luar biasa. Lho, bapak kula nurin, kula paling kula kenang saking bapak kula setunggal sering ngendikan iku lho. Kejahatan yang tertib itu akan lebih unggul timbang kesalehan yang tidak tertib. Lho, coba sekarang sampean lihat. Pengedaran narkoba itu dimanage secara tertib mulai kelas nasional sampai kelas lorong-lorong gelap. Sementara pengedaran kebaikan tidak dimanage secara tertib. Ngaji sak kobere, dakwah yang ngenteni ana sing ngundang. Oh, itu mung dakwah kok ngenteni diundang wong. Nah, ora sing ngundang nggih mboten purun apa? Dakwah. Bareng ana jamaah tabligh gak terima. Mergo ora kelompoke dhewe. Mau apa-apaanan. Ya, kalau marah ini biar jadi peringatan. Ya. Jadi Islam cara memandang zuriyah itu luar biasa. Cara memandang apa? Zuriyah. Sampai nabi-nabi mesti dongane رب هب لي من لدنك ذرية apa? طيبة. Dan itu dimulai dari punya aset. Aset ekonomi. Ini bukan berarti kita kedonyan, boten. Namanya dari awal wajah itu mesti melibatkan di أموالكم, harus ada unsur malnya. Mal ini kemudian setelah menjadi tirka ke anak kita menjadi aset perjuangan. Aset nopo? Perjuangan. Mulane badhe ngaji niki adat istiadat ra apa blas mareni, mun ngandel kula niku mareni. Napa? Mareni. Bisa kok. Kula bolak-balik sering nggih. Itu bisa, gitu tadi. Kalau Cina bisa depositokan 1 juta untuk anak yang baru lahir, kita juga bisa 1 juta untuk beli ayam. Karena ayam juga nanti akan berkembang. Wedhus guru ya akan berkembang. Makanya saya bilang, para pakar-pakar itu saya bilang, mereka kadang kan begini ya, seminar tuh kadang tumpul tuh kan begini ya, bank konvensional yang pakai bunga dibandingkan dengan bank yang mengklaim apa syariah, sehingga sing dihitung reputasi BRI banding Bank Muamalat, reputasi BNI banding Bank BMT. Itu perbandingan yang salah. Kita dalam beragama perbandingannya tidak harus bank versus bank, tapi halal versus haram. Paham ya? Kalau 1 miliar bisa berbunga cepat karena deposito, 1 miliar juga bisa cepat saat Anda investasikan untuk ternak sapi. Paham ya? Kira-kira sama ndak? Mungkin cepat sapi, Pak. Lagi. Sapi, belanja sapi 1 miliar ini ngomong penggemukan tok cepet juga. Wes banding paling sial, paling kecepet sitok mati, paling banter. Nah, kecepet mati podo, di bank juga ada resiko, kadang banknya ya bangkrut. Kok Bank Century ngoten kan ya apa? Bangkrut. Ini penting kalau aturaken, karena zuriyah thayyibah itu penting sekali. Sebab itu Nabi Ibrahim ini rumah agen. Nabi Ibrahim ketika dakok Nabi Ismail tenggene Mekah, pertama mohone teng Pangeran urusan rezeki, urusan ketahanan hidup. رب إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. Terusane sebuti ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Ya Allah, ini anak saya letakkan di tempat yang jauh dari tanaman, jauh dari makanan. Saya tolong, ya Allah, supaya daerah sini daerah lintasan perdagangan, sehingga anak saya punya ketahanan hidup. Tenggene juz teng setunggal ki wonten teng surat Baqarah. رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات. Apa Nabi itu kedunya? Apa Nabi itu materialistik sehingga setiap kali dungo mesti ngelibatno urusan rezeki? Karena hidup ini pasti butuh yang namanya ketahanan hidup, pasti nopo? Sampai anak جلوس بين السجدتين diwari وارزقني, ora رب اغفر لي tok, رب اغفر لي وارحمني واجبرني, jek ana napa وارزقني. Sing biasanya nak ngomong ra di dhuwit oleh ngomong maca qalqalah fasih وارزقني. Tapi itu menjadi satu pelajaran betapa sebuah agama, sebuah perjalanan kebaikan itu tidak bisa melepaskan yang namanya unsur ketahanan apa? Hidup. Kalau sampai tanya, bandingannya gimana, Gus? Bandingannya adalah kita takut saat kebatilan lebih cepat, lebih kuat. Ojo sampai kita ngalami kok ning sinetron-sinetron niku sing numpak cowok ayu kathokan cuwekak bluwotor, supire iku mantan santri wetunan. Nak diundang pas salat dienggo sentak-sentak tas. Ya karena saiki gambarane ngoten, sing di donya Cina satpame alumni pondok. Sing di donya ora salat satpame alumni pondok. Ya memang itu takdir, ya, tapi kita bisa merubah sebetulnya dengan kompetisi yang baik, artinya dimulai dari anak kita lahir, dimulai dari hal-hal yang kecil. Misalnya anak melahir, aku melarat minimal kayak pitik loro. Coba pitik didol ke bapak rokokan, itu kan lucu. Bisa dimulai dari hal-hal yang mudah, nopo? Bisa. Kulo sering nangisi umat Islam. Kulo sering diskusi ngeten sampai orang-orang yang punya perhatian pada umat Islam. Sebetulnya kehalalan itu bisa menjadi aset yang kuat, sama seperti keharaman juga menjadi aset yang apa? Kuat. Ini mun jadi titahe Pangeran, كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك. Nggih, niku ayat yang sering saya pakai saat seminar tentang kekuatan halal dan haram. Nggih, kula bandingaken nggih, misalnya ngaten. Teng ayat niku كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء napa ربك. Kebaikan dan keburukan itu sama-sama punya potensi rizki. Sama, sama persis. Itu tadi, bank haram punya deposito riba, ngasih lo duit akeh. Ternak sapi halal juga menghasilkan duit akeh. Jaringan kerja juga sama. Pusat prostitusi di Doli yang ngasih lo duit akeh. Di situ ada becak ngetero hidung belang, ada taksi ngetero hidung belang. Karena 24 jam buka, ono warung mie ayam, mie rebus, soto lamongan, dan sebagainya. Paham ya? Artinya ya laron do ning kono kabeh, golek rezeki di tempat yang 24 jam buka. Ngasih lo duit. Jadi misalnya kono ditutup, supir taksi ya kelapakan, ojek sing mangkal ning kono ya kelabakan. Paham ya? Bakul soto gini apa? Tapi ya sama. Makamnya Sunan Ampel ya sama, karena 24 jam ono ziarah, akhirnya taksi yo payu, sewanan bis gini apa payu, soto Lamongan gitu payu, gerai tasbih kitab yo payu. Sama nih gini Doli, gerai nopo kondom gini nopo payu, obat kuat gini nopo payu. Artinya sama sebetulnya, dari segi teknis sama. Kebaikan juga punya pola yang menghasilkan uang, keburukan juga punya pola yang menghasilkan apa? Uang. Loh, konser musik ku ya padha ngasih lo duit, panitiane ya bathi. Kadang pengajian sing nakal-nakal panitiane iso bathi, padha. Sama. Loh, itu hebatnya Allah bahwa kebaikan sebenarnya tidak pernah kalah dengan keburukan. Cuma akan menjadi ironis ketika keburukan dikemas secara manajerial baik, sementara kebaikan dikemas dengan manajerial acak-acakan. Ini yang menjadi naif, menjadi ironis. Ya gitu, kados Hawaii, Hong Kong, wisata internasional yang ngasih lo duit. Sopo sing ra sepakat nak Mekah Madinah yang ngasih lo apa? Duit. Artinya selalu kita punya bukti bahwa kebaikan juga menjadi aset apa? Ekonomi. Paham ya? Tapi kenapa kita lembek? Pas bolak-balik ya menyen ngono-ngono bebas, ngene wong apik ora bebas ya. Urusan bebas mbek napa? Gak bebas. Kowe ternak sapi mbek turu-turu klunak-klunuk, ya wis ngasih lo dhuwit, mbok tinggal jamaah, mbok tinggal duha ya ngasih lo dhuwit. Padha Cina ngapa-ngap di deposito ya ngasih lo napa? Sama. Cuma ironis ketika orang-orang yang baik ini tidak berkompetisi secara kuat. Sak kober, sak kober. Sementara kejahatan bergerak kuat. Mulane dalam sebuah hadis Nabi ngendikan المؤمن القوي خير من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu lebih disenangi Allah. Sebagian riwayat خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. Orang mukmin yang kuat itu jauh disenangi Allah ketimbang mukmin yang lemah. Maksudnya kuat dalam menghadapi kebatilan, kuat dalam berkompetisi melawan maksiat, kuat dalam berkompetisi secara visi, secara program. Timbang mukmin sing ngapa-ngop, iso mangan piro-piro, piye meneh. Urip ning donya ngenteni mati kok repot. Kowe mati ra apa-apa, wis tuwa, lah anak lagi lahir wis ra apa-apa nih. Kowe kepengen mati wayahe, lah anak lagi lahir wis setengah mati mergo ora apa-apa ora dipikir. Mulane ini harus jadi pengalaman gitu, bahwa makanya gitu, pentingnya ngaji kalian ulama ngoten gitu. Sebetulnya masalah agama itu tidak sederhana gitu. Tidak sederhana. Dimulai saking ذرية apa? طيبة. Dan ذرية طيبة selain kekuatan rohani juga dibina secara materi. Nyatanya Nabi Ibrahim piyambak saat Ismail diletakkan di Mekah, termasuk yang diminta adalah وارزقهم من الثمرات. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات. Intinya termasuk yang dimohonkan Ibrahim adalah yang terkait dengan rezeki. Bon, ini harus jadi pengalaman kita ya. Sebab niku Bani Adam ini menjadi terhormat kalau dia sesuai aturan Allah, yaitu halal. Dan di zaman akhir halal itu grogi dengan keharaman. Tapi grogi ini grogi yang salah sebetulnya. Mulane kula nu sakniki mikir ya, kados masalah pilpres, masalah pilkada, pileg, pemilu legislatif, kula mikir ya. Sebetulnya PR-nya kiai itu gampang. Mesti diridani Pangeran itu gampang. Bikin pola pikir masyarakat itu sehat, itu saja. Sampai ndak harus takyin menyatakan dukung si A atau apa si B. Kula nu angger tahajud ngrasa dosa mbek Pangeran ngeten nggih. Sistem yang tidak bisa kita tentang ning akhir zaman itu kan sistem demokrasi. Di mana satu orang satu suara. Nah, kalau sudah satu orang satu suara, maka PR kiai, PR ulama itu hanya satu, menciptakan masyarakat sing cara berpikir Islam itu saja. Karena dengan berpikir Islami, maka pilihan itu akan dijatuhkan pada calon yang lebih dekat dengan aturan apa? Islam. Ya, saat ini ngeten, ini contoh paling gampang ya. Kalau sistem demokrasi kan satu orang satu suara. Misalnya jumlah lonte di Indonesia 50 juta, jumlah santri 20 juta, itu menang di kira-kira. Misalnya jumlah maling itu 50 juta, jumlah wong soleh 20 juta, menang partai maling. Karena sistem demokrasi suara lonte yo sitok, suara maling yo sitok, suara koruptor yo sitok, suara santri yo napa? Sitok. Berarti untuk kompetisi ini sebanyak mungkin kita menciptakan santri berpikir Islami, masyarakat berpikir Islami, sehingga suaranya dia akan diberikan pada calon yang Islami. Mungkin sampean iso bayangno, misalnya sampean calon DPRD Surabaya, ada sering kampanye ngritik Dolly, mesti ngomong ra milih kowe. Pokoknya ada kampanye, "Wah, kalau saya menang saya tutup," wah, mesti diceng. Wah, ya sama. Misalnya orang calon presiden atau wakil presiden terkenal anti tahlil, wah, ra sido lah. Ora roh, ra sido. Mergo resiko ngadepi kaum nahdliyin. Nah, ada sing buat tahlil ora, pokoke ora tau anti tahlil. Nah, sebetulnya dengan sistem demokrasi ini kan kompetisi terbuka. Sejauh mana kita menciptakan masyarakat yang cara berpikir Islami, sehingga suaranya satu ini ya diberikan untuk sesuatu yang Islam. Lho nggih to, nah, dalam hukum Islam mboten mungkin toh demokrasi itu benar. Kalau dalam hukum Islam kan orang yang salah itu tidak punya hak pilih. Lho nggih to, dalam hukum Islam wong nak fasik, misalnya lonte, WTS, bajingan, maling itu ora duwe hak suara. Mana ada hak suara untuk negara, ngawekno anake dhewe lho ora sah. Nggih to, gitu hukum Islam wong fasik, kemana ada ngurusi wong liya, ngurusi awake dhewe mboten apa? Sah. Sehingga dari awal suaranya ini memang dihilangkan. Paham ya? Tapi dalam hukum demokrasi kan sama, kan orang nakal sama orang soleh sama-sama satu apa? Satu suara. Nah, dalam hukum Islam itu yang fasik, niku dadi wali mon mboten sah, dadi wali anak dhewe mboten apa? Mboten sah. La wilayata li fasikin. Mulane lewat ngaji niki sampean kudu pinter-pinteran strategi. Mulane dawuh Abdul Qadir Al Jilani, seseorang itu tidak berhak jadi tokoh agama kecuali punya tiga hal, termasuk ilmal ulama wa hikmatal hukama wa siyasatal muluk, strategi ngatur kerajaan gitu. Dawuh Abdul Qadir, termasuk ulama itu harus punya siasatal muluk, ilmal ulama wa hikmatal hukama, nomor tiga wa siyasatal muluk, strategi kerajaan. Jadi wow, sampean bayangkan, nah, anak Cina lagi lahir di deposito 10 juta, kemudian pas puber wis duwe aset 100 juta. Uang puber di aset 100 juta, merga ini kira-keliru lah itu cek iso mlaku dangak. Mbok gawe koperasi bangkrut, gawe toko pinggir terminal itu cek iso dangak. Sing anak kiai soleh lagi lahir wis diutang, uripe dititipno wong, pas puber kok dangak. Takok piye, ana peluang ta ora ning Malaysia? Pabrik sing kowe kerja aku mlebu oleh ta ora? Artinya bisa kamu bayangkan kompetisinya ini terus kayak apa? Padahal anak ini yang kita adu berkompetisi dengan ini. Umpamanya ciri agama itu berkompetisi, fastabiqul khairat. Piye oleh jupuk setar? Kono wis jupuk setar, sampean sekedar mempertahankan hidup boten saged. Dan itu yang paling ditakutkan Rasulullah. Zuriatan apa? Dia. Mengenai ayat ini harus populer bahwa Quran tuh takut sekali ada generasi sing zuriatan apa? Dia. Jadi lewat ngaji ini sampean mungkin langsung dipenggalih, terutama sing badhe kawin-kawin, sing wis kecelakaan, yo wis sing wis baleni. Kita harus, apalagi sekarang itu semuanya mudah. Karek butuh tirakat. Kalau tirakat mboten kudu sampean poso niku mboten nggih. Misale sampean biasa marung boros, gak boros mergo demi anaknya. Mestinya di duit 2 juta kena nggo gaya tuku HP merek utawa tuku sarung merek, demi anaknya mbok investasi kan mudah sebetulnya mudah kayak. Ciri agama itu mudah, yuridullahu bikumul yusra. Kados kula ngeten niku mun gadah anak kalih. Kula niku mboten sugih. Omah kula niku ora apik, tapi pirang-pirang. Mergo tak pikir-pikir, sebenarnya anakku melarat minimal di omah. Kula di omah telu papat. Ya ora ono sing apik, tapi akeh. Kepikiran kula, anak-anakku papat itu sitok-sitok. Jadi nak neng-nengan wis pokoke rasa omah kan bisa delian. Tapi ini penting karena bagi saya jangan sampai nanti anak saya pas latihan dakwah, latihan nyai masih berkutat urusan keluarga. Kita bukan karena materialistik atau kapitalistik, buatan. Pertimbangan kita agama. Pertimbangan kita apa? Agama. Dan ini yang harus diperhatikan para santri. Kalau ngaji ini bukan main-main, saya bertanggung jawab di depan Tuhan. Sampai pentingnya omah. Kenapa saya seneng gawe omah? Ini pentingnya omah. Sahabat Ansor itu dilem Allah ora krono imane. Sing didhisikno masalah gawe omah. Itu disebut ning Quran walladzina tabawwa'ud dara wal iman. Tenggene surat Hasr, surat sahabat itu dilem Allah, sahabat Ansor itu dilem Allah napa? Sahabat sing apik iku sapa? Walladzina lan wong akeh tabawwa'u kang menyediakan sapa dara ing omah. Lagi wal iman lan iman. Walladzina tabawwa'ud dara wal iman yuhibbuna man hajara ilaihim. Ini ku ceritane sahabin Madinah. Niku wonten 70 sahabat Ansor sing pas musim haji ketemu Kanjeng Nabi. "Ya Rasulullah, timbang jenengan ning Mekah disio-sio, pindah mawon teng Madinah." Apa yang dilakukan sahabat Ansor pertama kali? Yaiku nyediakno jatah omah yang nanti dihuni Rasulullah dan para sahabat Muhajir. Sampai Quran ngelem sahabat Ansor jenis tabawwa'ud dar. Kuwi iso bayangno Nabi misalnya dakwah ngisor kali, ngisor jembatan. Paham? Mulane kula nu lewat ayat niku seneng kula gawe omah. Tapi mboten kula niati kedonyan, anggap saja itu sarana perjuangan. Jika masalah rumah selesai, paling enggak anak kita saat puber, saat beranjak dewasa, pikirannya wis dakwah. Coba ustaz ustaz ning desa iku pikirannya dakwah banter, omah numpang. Kok nak rapat aja ning omahku ya. Nak mertamu aja jam sakmene, pas ana IP ku, ana mertuaku, waduh. Ape rapate pelaturane pirang-pirang. Lah, numpang ya. Resikone wong numpang kan kakean pelaturan nggih. Nak dolan aja yamene, pas iku mertuaku ning omah. Ya aja yamene, pas IP ku nyetel di TV. Ora lara sampe. Jajal lem dhewe, gawe rapat nanti jam 2 bengi sampai subuh, sing wani ngloroi sapa? Omah-omahe. Itu hebatnya Quran. Sebab itu sampai Medina itu disebut Darul Hijrah, omah gitu. Mergo istilah omah itu yang dipakai Quran tabawwa'ud dar wal iman. Nah, kita sekarang itu lemah sekali. Kita kita orang soleh itu lemah sekali. Mondok tanpa visi, ngiyai tanpa visi. Mbah, sak mlakune, piye meneh, disi-disi yo ngene. Sak mlakune. Iya, sak mlakune itu memang tidak apa-apa, tapi urusannya kedzaliman ini berjalan secara cepat. Paham ya? Kesalehannya tidak cepat. Yo kalah. Nak kalah kita disalahno Pangeran, mergo kalah kompetisi. Lho, riyen sama tak ceritani, ini kulo cerita khas seorang alim, kulo cerita. Sahabat riyen saking kuatire setiap saat perang karena kondisi nopo? Perang. Niku turu mawon pinggire pedang. Sing sahabat melarat-melarat itu nak teng dalem nganggur iku gawe panah. Sehingga setiap kali ada instruksi perang dari Nabi itu mereka minimal duwe 20 anak panah karena setiap kali ada kondisi emergensi darurat perang. Ora kok wis melarat terus turu-turu, karwane kok nak ngongkon. Ah, perang pas kowe camuk lagi gawe panah. Wong kafir sing panah ya kowe lagi gawe karek barek manah. Itu saking hebatnya sahabat. Jadi sahabat itu luar biasa dalam berkompetisi kebaikan, luar biasa. Mereka siaga betul. Sebab itu Allah gadah sunnah. Setiap kebaikan disebut di Quran dengan redaksi wasari'u fastabiqu wasari'u lan gegancangono sira kabeh. Musaroah artinya alon-alon asal kelakon apa gegancangan, cepet-cepetan, cepet-cepetan. Fastabiqu, maka berlomba-lombalah. Tidak ada di Quran yang menyuruh beliau betul. Semua bentuk kebaikan dengan si wasari'u fastabiqu fafirru ilallah. Firar melayu nama melaku melayu. Nah, kita mboten, senengane duwe filosofi alon-alon asal napa? Kelakon. Wah, sing dolim anter. Yo keyok. Masuk adat-adat, tapi kalau buatan kampanye lebih cepat lebih baik buatan. Enggak, pas ngaji ngeten istiqomah mau jare MC mugi-mugi mlaku, berarti lanjutkan. Wah, ya repot. Wah, bahas pitik jare pro rakyat, mergo pitik ekonomi napa? Rakyat. Berarti pun ngaji ini pun lengkap nih. Lanjutkan lebih cepat lebih baik. Bahas pitik berarti pro napa? Pro rakyat. Wah, yo parah tenan. Mboten, kula mboten nate guyon nggih. Pancen kula serius sih. Kula nak gadah pendapat karena ini urusan agama niku pun kula pikir tenan dan saya tanggung jawab di depan Tuhan. Kula tokoh panutan kula ini Imam Bukhari. Imam Bukhari itu satu hadis itu disolati dua rakaat. Saking takutnya kalau hadis itu doif atau maudhu. Padahal beliau sudah melakukan cek and recheck. Secara ilmu jarhu wa ta'dil sudah dicek. Tapi awas semanten masih disolati. Saya juga sama. Mungkin tidak se ekstrim Imam Bukhari, tapi saya kalau punya pendapat untuk agama itu pasti saya istikharah. Karena ini masalah agama, tanggung jawab saya di depan Allah. Nah, ini ngarepe sampean paling banter sampean kecewa terus rasa seneng kula iku sepele. Kula sepele banget. Ya. Ora disenengi wong ya biasa, disenengi napa? Biasa. Lonte sing seneng akeh, mau kiai. Nah, kula nu dalil kula sederhana. Kowe dadi lonte ya ana sing seneng, ana sing gething, dadi kiai ya ana sing seneng, ana sing gething. Regane urip. Maling gak maling, sing nulung ya akeh kok piye. Dene ya duwe ikatan. Wong maling dhewean ya ora iso. Paham, ini perlu kula aturaken bahwa kesalehan itu harus kuat. Karena semua redaksi kesalehan teng Quran itu ndak ada sing alon-alon asal kelakon. Semuanya dengan redaksi wasari'u, fafir, fafirru, fastabiqu. Ndak ada yang bahasa umsu kon mlaku mboten. Fafirru ilallah. Kanjeng Nabi itu hadis-hadis yang ngoten al-firor al-firor ya ibadah, ayo lari, ayo lari. Karena kebaikan sekali kalah setar, kalah kompetisi akan kelindas dengan kebatilan. Kalau tak cerita ini tak hadis bin Nikmah. Kalau tak hadis bin Nikmah. Kalau niku duwe jamaah kathah. Sebagian mereka orang kaya. Nggih, sebagian mereka orang kaya sing duwe miliaran. Nanti tanglet kulo, "Pak Baha, saya ini orang kaya, punya uang 1 miliar. Itu menurut Pak Baha dipakai apa? Saya inginnya ya dapat dunia, dapat akhirat." Jawaban saya gampang. Kamu tidak harus ngasihkan uang 1 miliar itu menjadi masjid, tidak harus. Beli tanah di kawasan netral di tengah kota. Sertifikatnya ya untuk anak kamu. Lah, apa itu jadi amal baik saya, Pak Baha? Kan tidak untuk masjid, tidak untuk madrasah. Ya itu nggak apa-apa. Sertifikat kamu untuk anak kamu tidak apa-apa. Tapi niati bahwa dengan kamu miliki minimal tidak menjadi tempat prostitusi, tempat nightclub. Ini pentingnya sebuah kompetisi. Misalnya satu tanah di tengah kota Bojonegoro atau di Surabaya atau di Jogja. Misalnya 400 meter persegi, sampai beli 1 miliar. Tanah ini kan menurut hukum demokrasi terserah yang punya kan. Nak sing duwe wong soleh, Pak Kaji. Umpama ora dadi masjid, ora dadi madrasah, tetep daleme Pak Kaji. Engko subuh-subuh ono metu nggawa tasbih. Maghrib-maghrib ono Pak Kaji mlebu omah nggawa tasbih. Tapi kalau yang beli orang nakal, teko wong rambutan pink nggo gitar. Metu ya wong setengah gawa minuman ngefly. Nah, padahal dengan suasana Pak Kaji ini itu dengan sendirinya, meskipun tidak masjid loh ya, dengan sendirinya tangga-tangganya apa gini klub ning pinggirnya sungkan. Oh, iku Pak Kaji soleh, pegawainya mau Quran, sungkan gini klub gitu. Berarti radius dari Sumas itu minimal radius 100 meter persegi dari sekelilingnya akan menjadi suasana soleh. Paling tidak terjamah suasana maksiat. Sampai di dunia hasanah karena tetap milik anak Anda. Wa fil akhirati hasanah karena tujuan beli adalah mengantisipasi kedoliman, kemaksiatan. Niku seneng. Nggih, Pak Baha, cocok nih. Kulo kira rugi, maksudnya duit 1 miliar. Kulo nggih tetep derekno jenengan, artinya eling akhirat ya. Tapi kiai aja kiai tomak, karena aku ora manfaat wae tomak nak ngono. Mulane dadi kiai yo tirakat bareng. Nah, cara kiai ini ra tirakat, lah sumbangno pondokku tak nggo bangun pondok dadi. Lha jenenge kiai ra tirakat. Artinya ini gini loh, ben sampean iso mikir. Hal yang sebaliknya bisa terjadi secara ekstrim. Saat wong nakal tuku itu 1 miliar, gedung yang dibangun mungkin nightclub atau karaoke atau tempat-tempat nakal yang lain. Paham ya? Mulane kula nyuwun nggih, nek mriki wonten jamaah sing sugih niku seneng tuku tanah mboten napa-napa, terutama tanah yang berpotensi dipakai kedzaliman. Misalnya pinggir jalan. Pinggir jalan itu kan tanpa tuan toh, ke depan nanti di era modern pinggir jalan tanpa napa? Tuan. Jadi suasana di situ terserah yang punya. Nah, sing duwe Pak Kaji mlebu metu, Pak Kaji go tasbih. Nah, sing duwe wong nakal mlebu metu rambutnya pilokan go gitar. Dan itu kalau kita ada kalah kompetisi ya pasti begitu. Iku wingi pas umroh bareng kula cerita, "Pak Bah, saya kemarin beli tanah itu sekarang barokah sekali." Dia beli 250 juta, sekarang ditawar 600 juta. Terus saya tanya, "Tapi tidak saya jual, Bapak. Kalau yang jual kudu solehnya lebih tinggi ketimbang saya, karena kalau yang beli itu tidak soleh nanti jadi ya potensi maksiat lagi." Kalau nak masalah ngoten eling dawuhe guru kula. Kiai Maimun, Mbah Mat nggih. Kiai Maimun guru kula, Mbah Mat abahe Kiai Maimun. Kula cek eling. Niki cerita ijtihadnya Kiai. Di perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur itu ada warung Pantura, itu miliknya Gus Said. Gus Said itu putranya Mbah. Tanah itu dulu mau dibeli Cina 2 miliar atau 3 miliar. Zaman itu uang 3 miliar itu banyak sekali. Terus banyak kaji-kaji yang ingin jual tanah di kawasan situ. Itu dawuhe Mbah Mun, dawuhe guru-guru kula. "Kowe aluk ra kaji timbang tanah itu mbok dol Cina." Karena apa? Efeknya luar biasa. Kalau tanah itu jek milik wong Islam minimal nggak menjadi tempat maksiat, itu minimalnya. Maksimalnya syukur-syukur menjadi suasana toat, nggih. Kalaupun tidak menjadi suasana toat, minimal tidak menjadi suasana apa? Maksiat. Dan sampean bayangkan perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur pinggirnya wis Serbung. Serbung itu ya untuk lokalisasi setengah ngoten. Lah, berhubung saiki digawe warunge Mbah Said, ana santri go alfiyah, ana ketunan miring go alfiyah, kesak-kesik. Pokoke walhasil masih tak bingung lah. Sarungan ketunan. Lah, anak iku sing tuku wong nakal. Sing bengi ya bertebaran nggih wong nakal. Berhubung warungnya santri, lah malah kiai-kiai komentar, "Kiai kok kedonyan." Lah ya repot, wong sapa wong drengki repot, ora ro ijtihad yo. Oh, ora kiai sugih jare kiai napa? Betul ya, mbok ijtihad sithik, dul dul mikir. Utake lho mesem ya, mulai gampang suudzon lho, cek seneng ya suudzon ya napa? Barang kiai sugih jare kiai napa? Lho, kula termasuk yang dukung. Saat itu saya ikut berproses. Ini kan ya itu tadi, hitung-hitungan ijtihad, sekali salah langkah itu fatal. Coba sekarang sampai mikir, Surabaya itu kota besar. Kalau yang di dekat-dekat Masjid Akbar, dekat Sunan Ampel, dekat Masjid Kemayoran akan menjadi suasana Islami. Sama yang dekat Doli juga akan menjadi penjualan kondom, obat kuat dan sebagainya. Karena cepat-cepatan kompetisi, cepat-cepatan membuat suasana. Coba kalau misalnya desa sini ada kelompok ngaji gini, wong go Jalalain ku asing. Mergo biasa ana wong nggawa tafsir, nggawa kitab. Misalnya ning kene ku ana wong sugih nakal, misalnya lho. Terus di ini suasana nggo gitar, tiap sore ana cah gitaran. Suwe-suwe sing nggo kitab sing isin. Mergo kalah kuat kelompok sing nggawa napa? Gitar. Tapi nanti yang nggawa kitab oleh kuat, sing nggawa gitar sing isin, itu disi-disian kompetisi. Saya punya santri di Jogja, di perkampungan orang nakal. Piyambake tiyang sugih. "Gus, saya itu punya uang 500 juta. Saya itu udah alim, tapi saya seneng jenengan. Cara jenengan dipakai apa?" Ki gawe pondok putri. Lah, kula ora kiai kon gawe pondok putri. Tapi ono syaratnya kudu mewah. Nah, elek haram. Nah, terus fatwa, nah elek napa? Haram. Lah, terus tujuannya apa, Gus? Ngene. Pondok putri radiusnya iku 200 meter persegi, sing sitok tak ada kok pol kulon, sing sitok tak ada kok pol wetan. Lah, tujuannya nopo? Wis pokoke anut ngono, pokoke nek dadi lagi takok meneh tujuannya apa. Mun dadi kondo. Terus kalau ceritanya, sampean gak kudu ngalim. Sementing mbak-mbak yang sudah jilbaban itu kalau pagi ngaji di pondok timur, sorenya di pondok barat atau sebaliknya. Sehingga di kawasan situ terbiasa wong mlaku jilbaban nutupi aurat. Ini harus menjadi suasana, jangan sampai suasana diambil alih sing kulino liwat wong katokan cekak, blodor, ketok payudarane. Karena ini efek sosialnya luar biasa. Kalau suasana nakal lebih cepat, sing jilbaban sing isin. Nah, suasana jilbaban lebih cepat, sing blodor isin. Ini hukum sosial. Lalu mandi tenan, saat ini pun berjalan 2 tahun mandi. Akhirnya sing biasa katokan cekak minimal celananan isin. Mergo kan kontrasnya nemen, mosok wong jilbaban dijejeri wong napa? Katokan cekak. Lah, nek celanan ada mirip toh, gak jomplang teman-teman. Ini pentingnya kompetisi. Ya, pentingnya kompetisi. Tapi buatan kampanye loh, memang sama lebih cepat, lebih baik, maksudnya buatan. Artinya semua redaksi Quran tentang kebaikan itu pasti dengan redaksi fastabiqul khairat, fafirru ilallah, wasari'u. Semuanya bentuk cepat-cepat, firor. Ya, nah, sampean khawatir karena ini kalau kampanye ya, kalau sudah baik ya lanjutkan, kan gampang gitu. Ini pentingnya ngaji, kita punya sanad keulamaan. Kalau gak ada sanad tuh guru kulo. Niku riyen Mbah Mun kalian Mbah Matu sampai ngoten, tiang-tiang Blitung niku nek ape adol tanah teng Cina dikandani. Iki adol tanah mbok opo? Nggih kaji, Mbah. Sing nuku sapa Cina? Atuk ora kaji. Perhitungannya bukan nilai jualnya, nilai efek napa? Sosial. Paham ya? Kulo terus buatan gedeng Cina nggih, buatan Cina sing apik nggih kathah nggih, yang masuk Islam nggih kathah. Cuma efek kan ini bisa kamu bayangkan, efek dimiliki non muslim dengan dimiliki muslim. Kan iso mbok hitung to nggih. Saelek-elek Pak Kaji nak duwe tanah minimal digawe omah anake. Saelek-elek Pak Kaji nak esuk maca tasbih mubang-mubang, kok sore ya maca tasbih. Paling gak suasanane Pak Kaji mlebu metu nggawa tas. Saapik-apike wong zalim to nggawa gitar ngalor ngidul, maghrib-maghrib nyetel tip. Wis paling apik lah. Lah nek elek terus jadi produksi sabu-sabu to malah. Mulane penting ya, mulane sampean kula nyuwun nggih, nek sing sugih atau setengah sugih, nanti duit tuku tanah. Terutama yang potensi untuk kemaksiatan. Niati ibadah, niati napa? Ibadah. Mboten niati taksirul mal mboten. Niati napa? Ibadah. Nak sampean ra sugih kaya kula misalnya, iki santri ini sing sugih. Nak sampean ra sugih ra dikanca wong sugih, terus kon wis salat mau teng omah. Cek siale ra sugih ra dikanca wong napa? Sugih kok entek urip kok wis napa? Tapi kula alhamdulillah nggih, ajaran kula ngoten diterima betul, diterima luas. Di Jogja, di Madiun diterima luas. Sehingga orang-orang kaya itu saat ini mikir tenan. Nggih Gus, tak rasa-rasano tak tabung ning bank ora pati manfaat. Ora ana ibadahe. Nak tak tukono tanah iku sawangane paling ndak menolak potensi kemaksiatan. Minimal itu menolak potensinya. Padahal cara kaidah fikih darul mafasid muqaddamun ala jalbil masoleh. Semua bentuk antisipasi terhadap kemafsadahan, semua bentuk antisipasi terhadap kemungkaran itu sudah ibadah. Nanti kalau saat ini juga ada santri-santri yang di tanah teng pinggir kota. Sering kegodo, artinya songko tuku 600 juta, saya ditawar 2 miliar, sering kegodo. Pak Bah, ini gimana? Malah mau dibeli sama pengusaha itu, sudah naik tinggi. Coba coba beno. Pokoknya sampean nak mbok dol kudu sing tuku luwih saleh timbang sampeyan, tuh udah udi. Kula niku krasa tenan nggih sawise ngaji kullan numiddu haula'i wa haula'i min atha'i napa rabbik. Sama. Doli juga melahirkan komunitas rezeki, Sunan Ampel juga melahirkan komunitas rezeki. Konser musik yo ngasilno dhuwit, kiai pengajian yo ngasilno dhuwit, wisata Hongkong yo ngasilno dhuwit, wisata Ka'bah yo ngasilno. Cuma kan akan naif ketika wisata kebaikan amburadul, sing maksiat melejit. Nah, ini yang kita takutkan. Zuriatan apa? Diafat. Mulane ketika Rasulullah wafat, niki rungokno tenan nggih. Rasulullah itu wafat, iku Abu Bakar memanage negara secara rasional, secara negara modern. Yaiku ana presiden, ana umara, ana wuzara. Kenapa Abu Bakar tidak niru persis Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi tidak pernah memposisikan diri sebagai presiden, sebagai kepala negara. Tapi era Abu Bakar dimanage secara rasional, secara hukum negara modern. Iku ana presiden, ana gubernur, ada menteri. Abu Bakar bertindak sebagai khalifah, gubernur yang Mesir Amr bin As, di Syam Muawiyah, di Medina, artinya dimanage secara apa? Modern. Kenapa Abu Bakar begitu? Karena kan tidak lucu ketika negara zalim dimanage secara modern, sing negarane santri dimanage secara amburadul. Akhirnya kiai soleh ditamu nganti jam 11 bengi. Pak Kiai apikan, tamune 24 jam. Akhirnya kiai ini lagi 2 tahun kiai mate ya, ora tau istirahat. Paham ya? Wis ngono tamune pasien kabeh, wong diutang, wong bingung. Dipethuki kah? Sing wong zalim ngaturi negara tertib, tamu butuh prosedur. Ini penting. Mana sing kula kenang saking bapak niku sering ngendikan ngoten. Wis hake ngandel aku nyai ku wis suwe. Susah dadi kiai ra tertib ku susah. Ya contoh gampang kiai sing nggak tertib misalnya ngeten. Sampeyan dadi kiai apikan, anggur wong pertama. Padahal sing sering mertamu iku nek wis kendel mertamu ning kiai-kiai, sapa wae ditamoni wong iku. Wong ngono iku hobi. Wong seneng sowan kiai napa? Agar sing sering sowan sampeyan takono kiai liya, terus iku ya sering sowan kiai iku. Wong iso napa? Hobi. Jare nak sowan kiai adem atine, wis ning omah bojone ngamukan. Sowan kiai kan ya ana aturane to. Misalnya di jam yang memang jam menerima tamu, terus kiai itu kan tokoh agama, mestinya konteksnya juga hal agama. Coba bandingkan dengan zaman sahabat. Sahabat itu sowan Kanjeng Nabi nggih sowan. Tapi karena Nabi itu tokoh agama, takokannya juga agama. Misalnya ana sahabat sugih, takokane pundi? يسألونك ماذا ينفقون. Nabi, kula niku sugih. Duit Kula baleni malih iki. Nabi itu hubungannya kenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala, zat paling hebat. Tapi manusa Mekah kepingin ngukur kenabian mau terima nak iso berhasil mengeluarkan air. Nak masalah ngeluarno air ora kudu nabi, tukang geologi ya iso, manuk hudhud ya iso. Nah, sampean tangklet, tapi Mekah itu tandus, Gus. Kan butuh banyu. Iku mau klaim tok. Iku akal-akalane wong kafir. Nabi Muhammad teng Mekah itu sudah generasi yang kesekian. Wong sangka Sayyid Adnan mawon pun generasi ke-6 ke-7. Napa malih saking Nabi Ibrahim. Dan tidak ada sejarah penduduk Mekah mati karena kelaparan atau karena kehausan. Kalau baleni malih. Nabi di Mekah itu menggenerasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Artinya sudah ada kehidupan sebelum Nabi Muhammad. Kenapa setelah ada Nabi Muhammad malah seakan-akan butuh air? Padahal tanpa Nabi Muhammad pun air sudah tercukupi. Buktinya sebelum itu ada kehidupan. Mbok piye carane entuk, nyatane do urip, bukan berarti tercukupi airnya. Iya betul. Tapi saya kalau Nabi Muhammad digawe ukuran Nabi ora ana iso ngeluarkan. Nah, niku ta'anut napa ta'anut? Ngengel-ngel napa ngengel-ngengel? Nabi teng Mekah niku kan sudah generasi ke-6 saking Sayyid Adnan. Nah, saking Nabi Ibrahim malah entah generasi keberapa. Toh mereka bisa hidup, bisa beranak pinak. Artinya mereka toh bisa menyelesaikan masalah air, masalah pangan. Kenapa sekarang ada Nabi Muhammad sing kenal ning Allah malah dipersulit? Dijak bahas urusan banyu. Iku waktu gale misalnya kula kiai, sampean melarat sedurunge kenal kula. Bareng wis melarat kenal kula, "Gus, kula dongakno supaya rezekiku jembar." Bareng gak mandi jare dongaku ora mandi. Yo kowe mulai dhisik ya wis melarat, terus sedurunge dongaku ngobos kowe ya wis melarat. Saiki baru bunjuk dongaku, sawangane melaratem krana dongaku gak man. Iku melaratem sedurunge kenal aku, paham? Iku perlu dicatat tuh. Jadi kok tulis ning buku, melaratem sedurunge kenal aku. Saiki bareng kenal aku ya donga mbok waca ora mandi, ngait-ngaitno aku. Lho, melaratem gawan dhisik. Saiki donga ngobos iku memperlancar tradisi dhisik-dhisik ngono ae. Paham ya? Lho, boten, ini perlu dibahas ben wong boten salah paham. Sekarang banyak orang minta ijazah kiai, bareng diwaca ora mandi, "Wah, dongane kiai ngobos, nyatane rezekiku tetep angel." Lah iya, angelmu gawan ngobos apa gawan dhisik-dhisik? Wong sedurunge ngobos wis kangen. Kangen. Iya betul. Senengane kok nyalahno wong liya. Iku waktu kali ke jodoh, aku contoh kowe tambah melarat. Kowe zaman cilik ya wis melarat, rong rabi ya wis melarat. Lah saiki luwih melarat wajar to, melarat dhewe melarat meneh nggawa wong liya, malah buyute napa? Lah iku ciri utama wong munafik, wong ra bener, senengane nyalahno wong liya, ngait-ngaitno wong liya. Nabi Muhammad itu saiki dadi nabi parek Pangeran. Tapi wong-wong kafir Mekah nyalahno keparekane mbek Pangeran nak rung iso buktekno iso gawe sumur. Iku padha ke nyalahno kiai sing marai tahajud, marai salat, mbok salahno mergo ora dadekno sampean sugih. Lan kula paling mboten purun. Ana tamu jadi karo sugih tamu tenan. Tak pisau tenan. Ben kula kiai Quran lah. Ya ayo jadi. Udah-udah dadi mati sugih tak nggo dhewe. Kiai urusane kenal manusa ning Allah Subhanahu wa taala. Nak yo wari tahajud tak warai. Yo wari salat sebener tak warai. Nak carane golek dhuwit pinter sampeyan. Wong sampeyan ana ngawure, kula rapati ngawur. Ya biar tidak salah kaprah. Nanti kita akan ngalami kayak kasus-kasus Mekah. Iku wong kafir-kafir nganggep keparekane Nabi Muhammad mbek Allah dikomersialno, dimaterialno. Yaiku Mekah kudu dirubah kayak Mesir di Bengawan nih. Niku kecelakaan. Mekah itu mulai dhisik ya kesulitan air, tapi toh nyatanya bisa hidup dari generasi ke generasi. Lho, saiki ana Nabi Muhammad kok ditugasno urusan banyu. Apa sedurunge Nabi Muhammad ra ono banyu? Kan ya ada. Mulane kula mboten seneng mbek pengamat-pengamat pondok itu melahirkan kemiskinan. Urung mondok wis melarat. Nak sugih bareng mondok melarat itu salahnya pondok. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Malah nang mondok mergo melarat kok. Mergo sugih kok kuliah apa. Kok malah pondoke disalah-salahno, jare menciptakan kemiskinan. Iku melarat gawan mulai cilik. Sedurunge mondok wis napa? Melarat. Ngono iku salah kaprah. Iki mergo ngoten niku bolak-balik perkara kakean hijab. Uteke bab napa? Hijab. Mulane kula nak masalah hijab ngomong nganti ndredeg. Maksudnya wong Indonesia piyambak katut-katut. Saiki Presiden Habibie loro kabeh, kok Mega jare cek loro kabeh, Gus Dur loro kabeh. Mega nek koyo kowe presidene malaikat Jibril loro. Wong pancen laramu gawan. Mau anggere melarat jare salah presiden, ini salah bupati, ini salah lurah. Rumangsaku zaman Presiden Soeharto sing sugih tetep sugih. SBY sing melarat ya tetep napa? Melarat. Senengane kok ngait-ngaitno mbek wong liya. Paham? Ini penting kula aturaken, itu tradisi kemunafikan, tidak gentleman. Bahwa negara ini ada salah kelola, ya ada. Tapi bukan berarti per personal menyalahkan apa? Negara. Wong kula menangi Presiden Soeharto sampai SBY. Nyatane sampean dhisik sing dhisik sugih nggih sugih, sing melarat nggih napa? Melarat. Sing raine ngono tetep ngono, sing ini tetep ngene, pancet mawon. Sampean ana berita pertumbuhan ekonomi ya ora paham, mergo nyangka ora tau tumbuh dhewe. Lah, padha wong sugih-sugih ana berita negara inflasi, ekonomi lesu ya janggal dia. Duitku ning kotak ya pirang-pirang, ya inflasi ya lesu. Sapiku ya pirang. Paham ya? Niki kula matur bolak-balik ya. Jadi jangan sampai agama itu dibawa-bawa ke masalah materi. Nanti ukurannya materi. Waktu gale teng tradisi kita masih ngoten. Bareng melarat kenal kiai, jika ijazah. Tetep ra sugih jare dongane kiai ngobo. Lho, melarat tapi sedurunge donga ngobo iku wis melarat. Paham ya? Iku tunggale kowe mlaku, bareng mlaku entuk ontel. Saiki kowe mlakune mergo sepeda ngobo. Lho, mlaku ora krana sepeda ngobo. Disi-disi ya wis mlaku. Cuma tepaan saiki nggawa ontel ngobos terus darani perkara. Ajane sedurunge ya wis mlaku kowe. Dan ini kita harus berlatih cara berpikir untuk menuntun kita ke ilmu hakikat. Mulane jare Hikam فقرك ذاتية. Bahwa kamu butuh Allah itu dzatiyah, sesuatu yang nggak bisa ditawar. Mbok ya sungkem ae Pangeran, ora usah ngait-ngait ambek wong liya. Sehingga kita punya kenyamanan hidup. Orang ini iki ora kemroh-kemrohan ngene iki. Marat-marate dhewe jare dia kakak sugih ya ora nyafaati, dia pakde sugih ya ora nyafaati. Lah, kowe dhewe ra iso nyafaati awak, malah wong liya kok nyafaati kowe. Kalau Pakde wajib nyafaati ponakan, perkara unsur Pakde. Mestine kowe dhewe perkara unsur kowe luwih wajib nyafaati kowe dhewe. Paham ya? Kok malah nyalahno Pakde napa? Balik. Kalau orang lain bisa salah karena tidak bisa ngurus kamu, kamu lebih salah karena tidak bisa ngurus kamu diri sendiri. Uteke lho, mulane uteke kudu diservis, dicuci, utek-utek drengki hasud. Nak kowe ra krumat perkara salahe pakdemu sing wong liya, mestine luwih salah kowe sing ra iso ngrumat awakmu. Saiki kowe ra adus salahe pakdemu apa salahmu? Mulane jare Imam Ghazali nak ngenyek wong percaya nasab, jare Imam Ghazali nak ngenyek. Wong-wong percaya nasab, jare nak pakdene utawa mbah-mbahe wong mulya, dekne katut wong mulya. Dekne percaya ngono perkara hukum khayal. Di mana wong jare sampean ditulung mbahe pakde. Jajal saiki ning hukum materi apa wani? هل يكتفون بعقل آبائهم عن عقلهم. Saiki misalnya mbahe mangan, wis aku putune rasah mangan, wareg dhewe. Jadi Imam Ghazali itu saged memprovokasi wong ben percaya amale dhewe ini saged. Dekne nyontokno ngoten. Orang sering dalam kesalehan اكتفاء بآبائهم. Orang sering dalam kebaikan iktifak, ngalap cukup be bapak-bapak ya. Aku bapak wong soleh darah didongakno. Paling gak kecipratan sapa sapa. Tapi apa mereka berani dalam hal urusan makan? Mbahku dhisik ya mangan, saya kira sama mangan kok wareg dhewe. Mbahku dhisik ya wis ngombe, ora usah ngombe kok ayo seger. Jare Imam Ghazali. Betapa manusia itu dipek menangi dhewe. Kalau mereka berani mengasumsikan amalnya mbahnya sampai ke dia, harus makannya dia juga sampai ke dia. Mbah-mbahku dhisik ya wis kawin, aku saiki ora usah kawin. Yang bekar-bekar dhewe. Dan artinya kalau cerita ya, betapa manusia itu mudah didikte oleh khoyali. Kowe dhisik ya wis melarat. Zaman Pakdhe melarat kowe ya melarat. Zaman kakak melarat ya kowe melarat. Lho, saiki Pakdhe sugih, kakakmu sugih. Seakan-akan melaratem dengan sebab Pakdhe gak ngurus, kakakmu gak. Padahal sedurunge kakakmu sugih bareng-bareng melarat. Saiki kakakmu sugih, kowe ngunsur melarat mergo kakakmu gak ngurus. Iku drengki napa drengki? Lah, nak melarat krono kakak ngene bener, kowe duwe dhuwit 1 miliar, dicolong kakakmu, terus kowe saiki melarat bener melarat krono kakakmu, iku bener nak ngono. Mboten, padha melarate, cuma kakake mentas sik. Lah, saiki bareng kakake mentas sugih jare melarat mergo kakakmu gak. Podo Mekah itu sudah kesulitan air mulai dulu. Saiki bareng Nabi Muhammad ngaku dadi nabi parek Pangeran, disalahno wong parek Pangeran kok ora iso ngrubah Mekah dadi subur. Lah, itu tidak ada hubungannya dengan kenabian. Pareke nabi ning Allah tentu ngajak manusa melok parek Allah. Tapi aja kaitan masalah-masalah dunia dunia. Mergo masalah duniawi ngendikane Nabi antum a'lamu bi umuri dunyakum. Luwih roh kowe urusan dunia timbang aku. Ini penting kula aturaken, ini tesih sabab ya, niki diurutno kalian Allah mergi tesih sabab. Bolak-balik mergo manusa sering didikte jenenge khoyali, wahem, asumsi, karepe dhewe, nuruti karepe. Ini penting kula aturaken lan nu'mina laka hatta tafjura lana minal ardi napa yang dua. Au takuna utawa ana mat laka kedhe sira iku laka kedhe sira apa jannatun perkebunan, bustanun tegese perkebunan. Min nakhilin saking kurma wa inabin lan anggur. Fatufajjira mongko mancurna sira Muhammad al anhara ing pira-pira sungai khilalaha ing tengah-tengahe jannah wasatuha tegese ing tengah-tengahe jannah tafjiron lan mancur tenan. Nabi iki dijak bakas ngoten. Utawa paling gak ngene lho, mat dadi nabi Mekah dadi perkebunan anggur sing ning sela-selane ana mata air. Au tusqita utawa iso nggugurna sira as-sama ing langit kama za'amta kaya oleh nyangka sira Muhammad alena ing atase kisah. Kowe gugurna ta nyeblokno kisapan ing pira-pira bongkahan meteor. Kita antek sing pira-pira bongkahan apa? Meteor. To ngene lho, mat kena ora tak percaya terus langit tumplek. Jadi terus bar. Au ta'tiya utawa teko sira mat billahi ngajak Allah wal malaikat dan malaikat kau bilang hal depan-depan. Ngokang aku utusane Pangeran, sekali-kali Pangeran teko gandeng kowe mat teke. Muqabalatan hale adep-adepan wa iyanan lan hale terang-terangan ketok mripat. Fanarahu mongko ningali kita hum ing Allah lan malaikat. Mulane sampean nak dadi kiai tak warai cangkem elek. Ngadepi wong nakal iku kudu cangkem napa? Elek. Kulo sering ditakok. Gus, Kiai kok ora jaduk? Kau gak jaduk. Cara baca terus ya terus. Kiai kudune jaduk. Sing ngudokno sapa? Nak sing ngudokno kowe, kowe jaduk dhewe to. Mung kowe sing ngudok-ngudokno kok wong liya sing kon lakoni ya. Kalau kiai harus jaduk, sing mengharuskan itu siapa? Kalau mereka ya mereka sendiri harus jaduk, yang mengharuskan mengaku diri atau mengharuskan kiai jaduk. Makanya jadi kiai itu jangan didikte oleh keinginan masyarakat. Mas. Kalau keharusan kiai harus sakti, harus dungane mandi, harus apa, harus ini kata siapa coba? Kalau kata mereka ya silakan mereka mewujudkan sendiri, jangan nuntut orang lah. Mereka yang mengatakan harus gak pecus nglakoni dhewe, wong liya kon pecus. Lah, kok penak? Kok napa? Lah, karepe wong Arab nggih ngoten, ndekne dhewe ya ora pecus nekakno Allah baris. Ya ora pecus nekakno Pangeran mbek malaikat. Kok Nabi Muhammad dikon napa? Pecus kon iso. Lah ya nakalan, ndekne dhewe ora pecus, wong liya kon apa? Itu kali ketukaran bojo terus wong liya kon ngandani ben bule, kowe dhewe ora pecus, wong liya kon ngelok-melok. Nah, itu ciri utama enggak kemandirian bangsa. Makanya kalau kadang seneng negara-negara modern, kita ini enggak punya kemandirian. Ngurus bojo cengeng, ngurus keluarga cengeng, ngurus tonggo cengeng. Senengane ngelibatno wong li. Iku koyo kafir Mekah adat. Senengane wong liya sing kon kangelan. Wong liya sing kon apa? Kan. Kita tidak punya cukup gentleman kesatria bahwa urusan kita kita urus sendiri. Sendiri. Ini dari kiai teng Jawa niku lara nggih perkara ngoten. Kula riyen kawin Pasuruan saking Yogyakarta ngebis jamban hakon, seksine kan. Kawin kan iku dhewe teko dhewe. Ke kita ini sering dijebak oleh ukuran masyarakat sendiri. Mereka ngawekno anak-anak dhewe, terus gawe ukuran. Kiai nak ra teko gak ngergani aku, tonggo ra teko ora ngergani dekne, Pakde ra teko ora ngergani. Sing gawe takrif kudu teko kan dekne dhewe, bareng mulya ora teko diabseni. Iku tak undang ra teko gak ngergani aku, iki tak undang ra teko gak ngergani. Sing ngongkon ngundang ya sapa? Sing gawe permainan iku ya sapa? Lah enake nek nak diundang wong ra teko penak, aku dhewe urusan sih. Penak dipek menange. Mari dunia rusak ngoten iki. Sama seperti kita nuntut pejabat, kita sendiri jadi rakyat tidak baik. NPWP ra duwe, bayar pajak ra gelem. Lah nek ana ratan elek nuntut. Lah kowe dhewe tau bayar pajak. Sepeda milih pedotan. Bangun rumah ya ora usah surat mendirikan bangun. Kita ini kan rakyat paling nakal. IMB ra duwe, NPWP napa? Wah, paling kecangkeman nek ana negara ora ngu. Lho kula kiai lah di NPWP. Karena saya gentleman, kula nu di mobil di STNK. Tadi saya elek-elek kula aja bayar lah, ratan malah urun dong kula bayar STNK. Lah sampean ra melok mobil, melok ngongkang nganggo ratan ya malah. Ora tau melok gawe. Gasap gitu, gasap. Paham? Cobalah kita berlatih fair. Ya, sesuatu yang kita haruskan ya kita sendiri yang melakukan, jangan orang lah. Jangan orang. Nak kowe mantep kiai dungane mandi aja mbok tuntun, Mbah, dungane jenengan mandi, kula lampahi kok ngoten. Lah nek kowe wajibno donga mandi ya lakoni dhewe, mandek-mandekno dhewe. Aja kok wong liya kon mandi. Iya kaya wong kafir Mekah, Kanjeng Nabi sing dibebani kon ngrubah Mekah jadi koyok negara-negara lain iku makmur. Tapi mereka sendiri kan tidak bisa merubah. Lalu mereka yakin aku dewe ra iso, Nabi Muhammad ra iso ya wajar padha ra isane, selesai. Selesai lah. Lah misalnya, nah, tapi dia ngaku nabi kok ora iso. Lu ngaku nabi urusannya mengenalkan manusia kepada Allah. Lah nek iku Nabi Muhammad gagal, salah Nabi Muhammad. Mergo itu sebagai tugas tugas. Paham ya? Dan saat ini ngoten zaman akhir. Kecelok kiai wali, tuamune pirang-pirang, tapi ora urusan maca tasbih, maca tahmid. Wong yo dadi DPR, yo buka toko, bro. Kulo sering sowan kiai-kiai terkenal. Tamu sak mono iki 90% urusan dunia. Urusan apa? Dunia. Kadang kiai ini gelem metuki terus terkenal kiai apian. Aku mboten purun. Buan ra tamu lah, mari sumpek. Nggih kula tak niati, paling marat paling banter marat teng Indonesia saat ini paling banter kan nopo? Paling kula bayangno umpama paling melarat paling banter nopo? Saiki melarat ora pati usum. Kiai cilik kula niku wong melarat nganti urusan mangan. Sakniki ini wong paling melarat niku ora urusan mangan. Paling banter gak di TV, gak di CD, nak mangan tetep selesai. Paham gini, iki kula matur tenan nggih. Jadi jangan biasakan hal-hal yang sakral kayak agama dikait-kaitkan dengan dunia. Nak ngoten dunia rusak. Suwe-suwe wong Somalia kecewa, mereka Islam tapi tata negaranya kacau balau. Kita sebagai muslim kalah tertib dengan Itali, dengan Amerika, nanti repot. Kalau agama dibanding-bandingkan dengan duniawi repot. Paham ya? Kulo bolak-balik matur. Agama itu ukurannya kebenaran sejati. Kebenaran sejati bisa sampean latih. Kulo sering seminar. Misalnya begini. Orang yang pakar medis, pakar kedokteran, itu tren umurnya juga 50 tahun, 60 tahun. Sama seperti sampean orang awam tren umurnya ya sudah. Artinya ilmu kedokteran juga tidak bisa menambah umur. Paham ya? Wong sing sugih di duit triliunan tren umure 60 sampai 70. Sing kere kok sampean mangan arang-arang ya awet nganti sakmono padha. Lah itu agama, karena agama hanya kenal إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Trennya sama, semua manusia punya tren yang sama. Sing di duit triliunan trene umure ya 60. Pakar medis kedokteran ya 60. Sing kere ya 60. Sama, itu maksudnya agama. Kenapa sama? Untuk menunjukkan bahwa keputusan tertinggi tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi manusia menciptakan ukuran-ukurannya sendiri. Enak itu jadi wong sugih, apa-apa kesampaian. Ya repot sing ngongkon ngomong ngono iku sapa? Mbok sekali-kali ngomong ini, jadi wong sugih lara kabeh ngalor ngidul ngurusi dunyane. Enak aku tengok-tengok sekali-kali melarat sing sombong dadi apik. Wis melarat ngeluh. Wis melarat napa? Berarti malah lara kabeh. Malah ketika ini Syaikhul Qadir والفقير الشاكر أفضل منهما. Wong fakir kok tukang syukur wis ora ana tandinge. Fakir gaya niku stop. Fakir gaya niku apa? Stop. Kudu ngoten panjenengan. Kula lah tak nikmati tenan. Kula niku ya ora pati sugih, tapi tak nikmati urip, tak nikmati. Paham ya? Jadi ini perlu kula aturaken bahwa khayal atau hijab pada manusia itu begitu kuat. Nah, lewat ngaji ini monggo hijab-hijab itu dilatih dihilangkan. Dimulai dari kita percaya kalau makan itu menjadi sebab hidup, tentu masih kalah dengan oksigen. Sehingga kita melatih terus. Nanti setelah dengan latihan ini, keberhadiran Allah Subhanahu wa taala akan tertanam di hati dan bertahta. Sehingga kita melihat dunia ini bisa melihat اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة. Bahwa ini hanya permainan saja. Enggak toh, misalnya sampean masalah keamanan, misalnya kulo sering enak seminar teng Jogja, kulo sistem keamanan manusia itu sama. Misalnya SBY, karena presiden harus dikawal sekian ratus paspampres, pasukan pengawal presiden. Ujung-ujungnya wedi mati, wedi ditikam orang. Kalau ujung-ujungnya karena takut dibunuh, sama. Kowe dengan kepikiran kamu layak-layak jadi aman. Justru dilindungi kepikiran itu mau. Kowe turu ning gerdu ora ono minat mateni, ora ono. Sama. Artinya akhirnya podo-podo selamat. Sing SBY selamat perkara dikawal, mergo kowe ora ono butuh mateni. Gak menarik ya. Padahal turunnya wis aplang-aplang ning gerdu. Tapi orang itu tidak tertarik untuk bunuh apa? Mboten apa? Mboten tertarik. Masalah seneng nggih ngoten. Wong cilik di rokok saler, ngopi kemudian seneng. SBY untuk seneng kudu koalisi antar menteri, antar partai politik, bulet untuk seneng ya wangele ra karu. Kudu nundukno Sembiring, nundukno Surya Dharma Ali, nundukno ini itu. Ruwete gak? Sampean senenge gampang online. Di duit 2000 moro warung wis bengak-bengok damai. Lah, coba kalau kamu jadi orang miskin harusnya gitu. Kalau Pak SBY bisa seneng karena kepresidenannya, saya juga harus bisa seneng karena kemiskinan saya. Sehingga satu sah. Orang kok malah kowe ngeluh terus, loro sama apa? Kere, gak iso manage kekereannya, itu mari lo, mari lo. Lho, kula nate melarat, kula nek mati. Harus dilatih. Mulane ngendikane Abdul Qadir, wong sugih sing syukur iku jek afdol wong melarat sing sabar. Tapi paling hebat والفقير الشاكر. Wes fakir gaya itu paling hebat ya. Fakir napa? Gaya. أفضل من Islam tuh entek-entek semua. Jadi misalnya ono SBY payu rabi wajar, anak presiden di bojo artis wajar. Bareng kowe kere, wong aku kere iso payu rabi jos tenan. Butuh keajaiban untuk kayak saya payu rabi. Ya, anak SBY payu rabi ku wajar, kalau anak Gus Dur payu rabi kan wajar. Hanya saya yang butuh keajaiban. Mereka melarat kok payu apa? Rabi. Iku jenis الفقير الشاكر. Niku kastane tinggi. Wah, iso guyu kayak ngoten. Presiden iso guyu wajar, menteri iso guyu wajar, tumpakane mobil mewah dikawal. Mungkin ora ono sing ngawal, ora ono apa guyu. Penting gak dhewean mawon. Lho, ini penting lho, ilmu-ilmu gini ini penting. Karena Allah itu suka melihat hambanya sing menikmati أثر nikmat, sing menikmati bukti-bukti rahmati Allah. Iku wonten hadis qudsi. Allah itu seneng nak roh kawulane seneng. Mergo nikmat sing dikucurkan. Tapi karena manusa kulino nyepelekno nikmat, maka nikmat itu dihilangkan. Misalnya ngeten, nak cara Allah sampean melarat iso mangan iso ngombe itu nikmat yang luar biasa. Tapi kadang nikmat itu saja tidak kamu syukuri karena kamu ingin punya mobil, punya jabatan. Sehingga nikmat iso mangannya kadang kowe paringi kange. Padahal Allah sering gawe contoh wong melarat iso mangan waras, sementara wong sugih stroke mangane lewat infus. Sebetulnya Allah tuh sering bikin contoh yang paradok. Jare sapa wong sugih enak mergo kabeh mangan kesampean? Kalau orang kaya itu stroke, Allah itu tidak kurangnya atau memberi ayat banyak orang kaya nggak nikmati kekayaannya karena stroke. Artinya kaya itu bukan alasan bisa nikmati makan. Kalau Allah maringi stroke mau apa? No, cara dicek senengnya mereka di hotel sampean mangan sego, seneng sampean. Ya coba ya, kalau di hotel tuh penuh sampai 20. Menawa sing sugih mangan ya bingung di paling enak. Jadi cara direkam tingkat nikmati dia bingungnya menawa dhuwur bingung. Sementara sampean anane telo fokus, paham ya? Napa? Fokus. Jadi cara ditimbang senenge banget. Mergo napa? Fokus. Nah, kono menune 20 dadi gak fokus. Cara anak detektor ya, di detektor itu mungkin tingkat senengnya seneng sam. Nah, salam wis telo tok ngeluh, ya salam dhewe. Balik-balik wong mesti salahin apa? Salah dhewe. Ora mlebu napa والفقير الشاكر أفضل من. أو تسقط السماء. أو يكون utawa ana iku لك keduwe sira Muhammad apa بيت apa omah من زخرف saking emas ذهب tegese emas. أو ترقى utawa munggah sira Muhammad تصعد tegese munggah sira في السماء ing dalem langit. تصعد tegese munggah sira Muhammad في السماء ing dalem langit على السلم ing atase tangga. Utawa ngene lho, Mat, nak ngaku nabi utusane Pangeran paling gak iso munggah ning langit. Ngono wae ولن نؤمن lan ora bakal iman kita لرقيك maring munggah sira Muhammad. لو رقيت lamun munggah sira فيها ing dalem sama. حتى تنزل sehingga nurono sira علينا ing atase kita منها sanging sama كتابا ing tulisan. فيه kang iku tetep ing dalam kitab تصديقك utawi benerno sira Muhammad. نقرأه kang maca kita ه ing kitab. Utawa ngene lho, Mat, nak ngaku nabi munggah ning langit terus teko nggo buku. Buku wae kudu sing isine jelas-jelas maklumat pengumuman nak kowe mandat dadi utusane Pangeran oleh kurang ajar. Ya tunggale kowe dadi kiai terus wong sing percaya kultus. Kula nu anyaran dadi kiai dites tenan. Jare alamat kiai di mirah trimo duwe jimat ini, wah lara kabeh. Wong takrif dadi kiai kok kudu diake. Ana ning Quran hadis takrif kiai kudu duwe napa? Akeh. Lalu kula mulai nyai nganti sakniki mboten nate kula nganggo akeh. Gara-gara niku kula nu mangkel. Kula nu diterkenal diake hebat. Niku takrif kiai kok urusan duwe napa? Mau menuruti masyarakat itu macam-macam. Ono sing takrife kudu di Istanbul, ono sing takrife kudu di Ake, ono sing takrife kudu di naga napa? Sastra. Ono sing takrife nek disantet ra mandi, macam-macam. Santet ra mandi ora mergo kene jaduk, sing nyantet lah ra mandi. Senengane kok ngelok-ngelokno kiai. Santet ra mandi kemungkinane loro. Mbae dukun dhewe wis ora jaduk pas nyebul gak mlayu. Berarti ngobot. Ana kalane mlayu tapi si kiyaine jaduk sehingga ora apa apa. Nah, cara kula iso wae, cara kula ngaduk nyalano dukune ra canggih. Paling alamatnya gak akurat tuh. Sehingga formatnya gak jelas. Senengane kok nyalano kiai. Lah, nak nuruti ngoten ra ono baris. Sekarang tuh kita ngalami kayak kafir Mekah ini, takrifnya kiai itu macam-macam. Misalnya wong ape nyalokno bupati donga kiai, bareng gak mandi jare kiai ini dongane ngobot. Lagi ini dhewe ya GR, salah pas dadi muni dongane mandi. Sehingga pas ra dadi dianggap Nah, cara kula pas dadi lah kowe aja muni mandi. Nggih biasa. Pancen wae dadi bupati. Mergo nek kowe ngunsur pas dadi donga mandi, kok pas ra dadi kowe dianggap napa? Apa? Seloro. Sarah kula takrif kiai ning Quran itu pokoknya من أحسن قولا ممن دعا napa إلى الله وعمل napa صالحا وقال إنني من المسلمين. Kiai, ulama, nabi itu pokoknya wong sing ngajak-ajak إلى الله. Titik. Kemudian manusia bikin takrif-takrifnya sendiri. Bikin asumsi-asumsinya sendiri. Kayak kafir Mekah bayangno jenenge Muhammad ngaku rasul, tau munggah ning langit. Bareng ngono medun nggawa buku sing ana mandat nak dene sebagai Rasulullah. ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه. Ngurep. Mulane Kanjeng Nabi makan matur قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. Aku rak menusa sing dadi rasul, ora ana kaitane mbek terbang ning langit. Saniki ini ngoten, zaman akhir saniki ini ngoten. Nakrifi kiai ku mbek asumsine masyarakat. Pemenang kiai gede, saiki malah rusak-rusakan oleh masyarakat, oleh kiai takrif. Mboten kiai ini masyarakat kiai takrif. Kiai gede takrife sing bupati sowan. Kiai iki lho kiai top, tapi ya bupati do sowan. Lho, kiai top kok ukurane bupati sowan. Kiai top sing diridani Allah iku titik. Lah, nek ora diridani Pangeran minimal ya sing nglakoni perintah Pangeran. Ora ana kok takrif kiai top ku sing disowani napa? Kenapa masyarakat tahu-tahu bikin takrif gini? Sing disowani bupati, sing tamune akeh, sing gulane kira usah nuruti be persepsi napa masyarakat. Kulo nganti sakniki kiai yang besok teng pasar mbek anak kula. Pertama ada protes, "Gus, kiai kok ning pasar?" Tak piye nganti sakniki. Iki bedina teng pasar, kita teng warung kula damel. Sing ngapi ngene yo ben, ora ya keben, kok repot. Musara kula, kiai iku wong sing paling bertanggung jawab ning proses beragama. Jika kita di pasar menunjukkan kesederhanaan, nunjukno ning gone seneng ning Allah nggih pun. Kita ini sering didikte oleh asumsi-asumsi napa? Masyarakat, kiai kudu iki, ora oleh marung, ora oleh ketune coplok, terus ora oleh omongan kasar. Iku omongane napa? Masyarakat, kiai kayak pelaturan, dekne ora usah napa? Pelaturan. Nah, penak dekne. Senengane ngekek pelaturan napa kiai? Dekne bengak-bengak ora apa-apa, tapi nek kiai apa-apa, paham? Nah, aku ora gelem ngoten. Kok penak dekne sing lara aku. Bento tapi ya. Bae cara kula ketu ora aurat utawa ora ketunan kira ketunan tidak. Wong cara Islam ketu mboten napa? Aurat, ora wajib ditutupi. Utawa ketunan-ketunan utawa mboten nggih napa? Mboten kore. Lah nek gugur muru alo kiai santri sing model ngoten niku, masyarakat model ngono mbok ketunano khusuk ya tetep rapati seneng. Wong sing awale nyoal ngoten mbok turuti lah ya rapati seneng. Mergo wong seneng ciri utamane gak kakean nyoal. Aku urip suwe bukan dani ya. Wong wis tukang nyoal ngene iku mbok turuti lah ya tetep rapati seneng. Ngono misalnya kayak mbok turuti ketunan jubahan kok ya kiai kemal kemul. Mergo wong model ngoten niku wis rapati paham ya. Mulane ayat niki kudu mbok kombinasekno mbek juz 7. Nggih, mbek juz napa? 7. Ngendikane Pangeran.